Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Kanjeng Nabi lewih sempurnane manungso, jisime lan pakertine kang sempurna, lemah lembut lan luhur tindak lampae, wajahe mencorong katon cahayane. Rak dhuwur rak endhep sedengan dedege, putih semu abang warna kulite, jembar lan belak-lak mripat lorone, kandel idepe lan mijiti mun untune, ombo batu melengkung alis lorone, menter-menter pipine lan bangir irunge, jembar dadane lan epe-epe lorone, kandel balunge lan kandel jenggote, ing dalem antarane pundak lorone ono khotamun nubuah cap kenabiane, ngungkuli minyak kasturi mambu wangine, ora ono kang madani baguse. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi.